Logat Kitab Tafsir Jalalain halaman 20 dina Sowina. Kitabna sami sareng dina pamfletnya model kitu nu abdi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bitajawuzihim kalawan ngaliwate munafikun alhada ing wates ing had bil kufri kalawan kakupuran ya'mahuna hale bingung ya munafikun yatarodaduna tegese mider-mider ya munafikun tahayuran kalawan bingung halun utawi dadi hal atanapi kieu utawi lapad ya mahuna iku dadi hal gitu. Ulaika utawi samudayane mengkono munafikun alladzina iku wong akeh kabeh istarawu kang gawe tutukeran kaya tuku ya alladzina ad-dhalalata ing sasar bil huda kalawan pituduh atanapi kaya agama Islam kang kaya pituduh gitu. Ai istabdiluha tegese anggentaeni ieu munafikun ha ing dolalah bihi kalawan huda pama robihat tijaratuhum manane pama mangkaoranana robihat pama robihat mangkaoranana bati alias untungnya tijaratuhum apa dagangane munafikun aima tegese barang robahu aima robahu tegese oranana bati iya munafikun piha ing dalam tijaroh bal khasiruna balik tahrugi iya munafikun lima sirihim kadue nggon balike munafikun ilanari iku tetep maring neraka al muabadati kang den lawasakeun alaihim ing atase munafikun wa ma kanu muhtadin wa ma kanu lan oranana ana ieu munafikun muhtadina iku kang narima pituduh kabeh pima ing dalem barang paalu kang migawe ieu munafikun masaluhum utawi sipate munafikun sipatuhum tegese sipate munafikun pinipakihim ing dalam munafike munafikun kama salil ladzi stauqada naro kama salil ladzi stauqada naro iku kaya sipate kang ngurubaken kitu alladzi stauqada alladzi stauqada kama salil ladzi stauqada iku kaya sipate kang ngurubaken ya alladzi kitunya kama salil ladzi stauqada iku kaya sipate kang ngurubaken ya alladzi auqada tegese ngurubaken gitu ya alladzi itu benar fi zulmatin ing dalam petang palama Allah semangka samangsa madangi ieu enar anarot tegese madangi ieu enar ma haulahu ing barang kang tetep ing dalam saidere saidere alladzina nya berarti kieu nuluhur tah au qada tegese ngurubakeun ieu alladzina kitu naron ing geni kitu nya ma haulahu ing barang kang tetep ing dalam saidere alladzina pabusara mangka ningali ya alladzina wa istadfa lan narima pantes panas wa istadfa lan narima panas ya alladzina wa amina lan ngarasa iman ya alladzina
ma yaqafu tege saking barang kang wedi ya alladzina hu ing ma dahaba mangkang ngilangakeun Allah sapa Allah binurihim kalawan cahayane alladzina atfa'ahu tegese mademakeun ya Allah hu ing nur wa jumi'alan den jama'akeun adomiru apa domir muraatan karena ngaraksa lima alladzi kadue makna alladzi wa tarakahum lan ninggal ya Allah hum ing munafikun fi zulmatin dalam pirang-pirang peteng la yubasiruna hale orana ningali ieu munafikun kabeh mahaulahum ing barang kang tetep ing dalam saidere munafikun mutahayyirina hale kang bingung kabeh ala tariqi ngatasé dadalan khaifina kang wedi kabeh pakadzalika mangka iku kaya mengkono-mengkono alladzi stauqada haula utawi samudayane mengkono-mengkono munafikun biizhari kalimatil imani kalawan ngaduhirkeun kalimah iman wallahu alam bisawab kana biizharinya kagok ini biizhari kalimatil iman kalawan ngaduhirkeun kalimah iman wallahu alam bisawab.